Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas sami'ul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'ah ya dzal jalali wal ikram. Allahumma iftah lana hikmataka wangsur 'alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Lahumul fatiha. Para ibu-ibu ingkang minulya, pertama kula matur bilih wonten siang menika apa dipun timbali dateng Tulungagung sekaligus Pak-pak Lutfi lan sedaya ketua-ketua kelompok injing wau berangkat saking mriki sekitar jam 6:30. Mila kekadung kala wingi sampun diumumaken badhe dipun mulai, akhire nggih tetep kedah dipun mulai. Lah sing ngaji sapa? Ban serep. Kula sakjane badhe ngaji niku kuwatir. Mergo biasae sing diutus ganti iku wonge ganteng putih. Lah kok saiki sing ganti ireng. Nek manis mangke gulane nglumpuk mriki. Milo ibu-ibu ingkang minulya. Nggih, kula niki birul walidin kranten diperintah kali abah kula, nggih. Kula ngelaksanakaken. Mugi-mugi mawon napa ingkang kula aturaken mangke sesarengan kali hidayah saking Allah Subhanahu wa taala. Ibu-ibu niki wau wonten pertanyaan. Padahal kula mestine mboten dikaei pertanyaan. Tapi teng mriki wonten keterangan bahwa jawabannya mendesak. Mendesak. Panjenengan ibu-ibu niku senengane desak-desak. Mboten wonten jenenge. Nemu ngeten to. Assalamualaikum. Terusane yo gak enek. Bagaimana menurut syariat Islam tentang wanita yang bekerja di sebuah kantor yang mana pekerjaan itu sesuai dengan ijazah waktu di sekolah? Pak Yai, mohon segera dijawab. Oh. Karena dalam minggu ini tesnya sudah dimulai. Agar saya bisa menentukan sikap apakah saya terima atau tidak pekerjaan ini. Terima kasih. Piye nek jawab nih? Ibu-ibu ingkang minulya, pada dasarnya tiang nyambut gawe niku mboten wajib. Asal muasalnya tiang nyambut gawe niku mboten wajib. Tapi Allah Subhanahu wa taala mewajibkan kepada orang tua, khususnya kepada suami, untuk menjaga keluarganya. Diterangaken ku anfusakum wa ahlikum nar.
jogon awakmu ambek keluargamu dari api neraka. Menjaga yang pertama kali adalah dengan cara mencukupi kebutuhan pokok dari hidupnya. Nah, untuk mencukupi niku bisa dengan berbagai macam cara. Nomor siji iso dengan cara nyolong. Sing wajib kan mencukupi. Nomor loro iso dengan cara njaluk-njaluk. Nomor telu iso dengan cara nyambut gawe. Urute ngoten. Lah nek carane nyolong mosok dibahas. Lah nek carane njaluk-njaluk Kanjeng Nabi nate setunggal dinten diparani kalih sahabat. Rasulullah, kula niki sampun satu hari dua hari ini tidak ada rezeki yang bisa dibuat makan untuk saya dan keluarga saya ya Rasulullah. Maksudmu piye Pak? Maksud kula, kula badhe nyuwun sesuatu sing saged damel mangan kangge dinten niki. Terus Kanjeng Nabi dawuh, aja ngono carane. Mulya. Jajal nang omahmu ana sesuatu sing kena didol apa ora. Engko gawontene. Tiang niki terus wangsul. Digolek-golek teng omah gene apa-apa, cuman anten dua hal. Sing siji niku lemek, sing siji niku baskom, cara sakniki ngoten. Sing liyane gak ana sing berharga yang bisa dijual, gak ada. Sing siji lemek, sing siji ni baskom. Sing lemek niku nggih biasane tilem nggih damel lemek niki. Sembahyang nggih damel lemek niki. Wong duwene mek niku tok. Dadi nggih digawe sembarang kalir. Baskom nggih ngoten, pas wayahe butuh wudu nggih baskom niki sing damel jupuk banyu. Wayahe masak ya digawe jangan. Wis capoke campur aduk. Sing susah niku nek wudu mari masak. Lah. Rotok mambu sambel didik-didik. Diaturno Kanjeng Nabi. Terus Kanjeng Nabi ngedep tenggene para sahabat nggawa perkara loro niku. Wae para sahabat sapa sing gelem nuku iki? Wonten sahabat ngajung kula ya Rasul, kula tumbas satu dirham. Terus Nabi dawuh, "Ya aja sak dirham." Wah, tibake lelang niku wis ket biyen. Aja sak dirham, ayo sapa sing ngluwani dhuwure sak dirham. Wonten sahabat ngajung kula, Nabi wonten dua dirham. Wis akhire diwehno niku dua dirham. Sak mantune niku arto dua dirham niku diparingaken kalih tiyang sing duwe niku wau. Pak, iki oleh rong dirham. Iki sing sak dirham tukokno panganan gawe sampean lan keluarga sampean. Sing sak dirham tukokno pecok. Mene pecoke gawon rene. Akhire setunggal dirham diparingaken keluargane kangge mangan. Sing sak dirham tukokno pecok, mene diaturno Kanjeng Nabi. Nika Kanjeng Nabi pecoke. Pecok jaman biyen niku nggih wesi tok gane kayune. Sing dimaksud pecok niku tesik wesi tok dereng lengkap, dadi tukune teng pandhe besi. Terus diaturno Kanjeng Nabi, terus Kanjeng Nabi golek kayu. Terus kayune dipelekno teng pecoke ditaleni kalih Kanjeng Nabi. Sing naleni Kanjeng Nabi dhewe. Mantun ditaleni rapet, set wis, Pak, iki pecok sampean gawa ya. Kono budal nang alas golek kayu bakar. Dolen nang pasar. Oh niku biyen lho nggih, kok sempet ditiru sakniki. Sing kula maksud ora kok ngongkon golek kayu teng alas dicekel polisi kehutanan ya kan. Wis iki pecok gawon manggone pundi gawon nanggone alas. Aja methuki aku nek durung 15 dina. Aja methuki aku. Pun akhirnya 15 hari berikutnya wong niki sowan kalih Kanjeng Nabi. Biyen niku sebabe alas niku nggene umum, Bu. Biyen sing perlu dicontokno niku ikhtiar niki lho, ikhtiare nyambut gawe niki lho sing dimaksud.
langsung diatur no Nabi, kulo saat niki sampun nyambut damel awet injing, kulo berangkat teng pasar, teng pundi, teng alas. Mungkin nek pun angsal, kulo teng guluk, kulo betul teng pasar, kulo dol. Alhamdulillah hasilnya niku kulo damel keluarga, kulo tesik turah Nabi, malah kulo tesik saged nabung separuh. Terus Nabi dawuh, yo ngene iki kudune wong mukmin aja njaluk-njaluk. Niku masalah keutamaane wong nyambut gawe. Nanging para ibu, Imam Syafi'i dawuh. Dawuh niki jane syair nek cara abah iso dilagokno nek kula dadi gak karo-karuan lagune mangke. Kan Imam Syafi'i dawuh ngeten. Loh. Sampai lampu mon wedi kali kula. Untungnya ibu-ibu orang kirap-kirap dulu aku. Imam Syafi'i dawuh ngeten, wa rizquka la yafutu bitawani wa laisa yazidu fir rizqil ana'um. Rizkimu gak bakal kalong hanya karena awakmu nyambut gawe sing santai-santai. Wa laisa yazidu fir rizqil ana'um. Lan ora bakal iso nambah dadi akeh rezekimu senajan awakmu nyambut gawe ngoyo. Terusane idza ma kunta dza qalbin qanuin fa anta wa maliku dunya sawau. Nek awakmu duweni ati sing nrimo, sing rindo, awakmu karo wong sing duwe duit kuwi padha wae. Pun mangke kula tak nerangno. Mumpun salah paham dhisik. Oh nek ngaji teng ngene akad lagi gak oleh nyambut gawe. Kon males-malesan. Nek mboten kula terangno dadine ngono kok akhire. Imam Syafi'i tuh ora bakal iso nambah rezekimu senajan awakmu nyambut gawe sing ngoyo. Ora bakal ngelongi rezekimu senajan awakmu nyambut gawe sing santai-santai. Sing dimaksud nyambut gawe ngoyo niku Bu, nyambut gawe sing krana alasan nyambut gawe ninggal ibadah. Nyambut gawe sing krana alasan nyambut gawe ngelanggar aturan syariat. Niku jenenge nyambut gawe sing ngoyo. Lah sing dimaksud santai nek wayahe nyambut gawe ya nyambut gawe. Wayahe sembahyang ya sembahyang. Wayahe nyambut gawe nggih budal, tapi nek wayahe akad legi ya leren dhisik budal akad legi. Niku jenenge santai. Wayahe nyambut gawe nggih nyambut gawe. Tapi nek pas wayahe muslimat mantun Jumatan nggih budal. Wayahe nyambut gawe nggih nyambut gawe, wayahe silaturahim nggih silaturahim. Aja sampai krono alasan nyambut gawe ninggal ibadah. Ibu-ibu niki kathah estu kathah. Contoh winginane bulan Ramadan akeh wong alasan nyambut gawe ora gelem poso. Kula Ramadan wingi duwe jadwal khutbah teng Masjid Abbas sing enggal teng Cangkring. Kula budal keng mriki kira-kira jam 11 seperempat. Oh. Teng mriku kula ngliwati pabrik. Teng ngene tandalan kan wonten kali, Bu, nggih. Teng enten kali niku wonten warung rintip-rintip. Padha seragaman pabrik niku mangan madhep ngulon. Ora kok malah nang jerone warung ora, teng jaba. Poso-poso jam 11:30 awan. Niku jenenge nyambut gawe sing ngoyo. Rezekine wis ora tambah, ora barokah. Ibu sing tanglet, sing dadi masalah niku mboten kok kantor lan mboten kantor. Saniki ditingali teng kantor mriku mangke ibadahe saged dilaksanakaken apa mboten. Terus misale kantor niku menuntut kudu buka aurat napa mboten. Lah nek kantor niku nuntut buka aurat niki jenenge krana alasan nyambut gawe nglanggar syariat.
Mbok akeo piro bayarane kula yakin mboten barokah. Kula yakin mboten barokah. Lah sakniki ditingali tenggene kantor niku mangke nggih. Wonten hal-hal sing kira-kira dilarang kalih agama napa mboten. Nek mboten berarti tidak ada hambatan. Wong sakniki kerja nang kantor karena adalah hak asasi manusia, orang menjalankan agamanya boleh kok pakai jilbab. Kula delok teng kantor-kantor bank pun kathah sing jilbaban. Niki intine teng mriki. Mangke dengan bekerja ngelanggar agama napa mboten. Nek mboten tur diridhoi kalih sing jaler, misale sampun gadah garwa, diridhoni kalih wong tuane, misale dereng gadah garwa, berarti mboten wonten masalah. Asal mboten ngelanggar aturan agama. Kira-kira jawabane ngoten. Mangke nek salah kersane dibenerakan kali abah. Namanya juga ban serep. Yang jawabe sak karepku. Syekh Abu Laits As-Samarqandi niku nerangaken ngeten. Man arada ayyakuna kasbuhu thayyiban fa'alaihi khamsatu asya. Sapa wonge sing kepingin hasil usahane ku halal tur barokah. Sapa wonge sing kepingin hasil usahane niku halal tur barokah kudu njaga limang perkara. Nomor siji, ora kena ninggal kewajiban sing wis ditetepno karo Allah krana alasan nyambut gawe. Nomor loro, ora kena ngelarakno wong liya krana alasan nyambut gawe. Kata tiyang nyambut gawe tapi ngelarakno wong liya. Contone lahannya bukan lahan bebas nggone wong dideproki teng mriku. Iki nggih akeh. Mboten izin angger ndeprok teng mriku. Niki jenenge menyakiti orang lain. Kula mboten iso bayangno pabrik-pabrik sing buang limbah niku kaya napa. Wong usaha dia dengan cara mencemari lingkungan yang kemudian menyakiti banyak orang. Karena pencemaran itu, karena limbah itu ada yang beracun dan membahayakan kesehatan dan bahkan kehidupan orang lain. Wah, niku luar biasa. Nomor tiga, nyambut gawene niate lillahi ta'ala jogo keluarga supaya orang jaluk-jaluk. Nomor telu, orang ngoyo-ngoyo dalam nyambut gawe. Maksudnya ngoyo yang balik niku wau bu. Sing nomor lima, niki sing penting. Ojo meyakini bahwa rizki itu teko nyambut gawe. Keliru tiang niku nek gadah keyakinan rizki teko nyambut gawe. Kadang-kadang hasil nyambut gawe ini awake dhewe niku rezekine wong liya, bu percaya napa mboten jenengan? Kadang-kadang rezekine awake dhewe malah tenggene pawone wong liya. Contoh, kula nate ngalami, bu. Ya, Cik Joko biyen. Duit-duit 50.000 iku wis akeh Joko biyen. Wah. Kulo angen-angen wis 50.000 enake mangan sate, gule, terus mari ngono. Mangan sate, gule, terus ngombene susu soda. Kepingin mangan enak. Wis kulo ngerancang wis engko nang warung, warung Iko. Mboten kulo omongno diarani iklan mangke. Badhe bidal kula eling, Bu. Wonten kanca kula niku sing napa jenenge anake lara. Kula nyambangi. Lah kok kanca kula niku bungah kula sambangi. Alhamdulillah, Mas. Aku jane wis suwe pengin nanggone sampean, kok sampean malah rene. Ya aku krungu jare awakmu kena musibah. Iya, seneng aku sampean rawuh mrene. Wis saking bungahe sing teng pawon ditokno. Loh, gak usah repot-repot. Oh, mboten kula niku saking bungahe pokoke kudu idhul surur, kudu dipangan.
sing didukno tok tempe wis ireng. Wis digoreng ping pira tempe iki aku. Jangane lodeh. Tak geraya iki lodeh apa kok kaya ana isine. Tahune niku ya wis rada coklat ngono. Kira-kira wis digoreng ping pindho iki kan. Terono sambele, sing pepek niku sambele munjung ngeten. Mergo kanca pingin ngurmati, Bu. Piring niku diimbuhno. Wah, munjung. Waduh. Padahal kula bolak-balik niku diuruki kali abah, idkhalu surur. Nek namu utawa nekani acara, ojo pisan-pisan gak mau entek. No, niku ulang-ulangane abah kula. Aduh. Wong kula niku wis ngerancang sate, gule, susu soda. Lah kok dadi tempe gosong? Piye? Padahal ulang-ulangane wong tuwa idkhalus surur, nyenengno atine wong mukmin. Wis tak pangan. Tak serok, serok iki jangane endi? Akhirnya ibu-ibu pun akhirnya terus kula pangan disuguhi banyu putih. Alhamdulillah catetane nang Loh Mahfud yo iki dudu sate. Pun matur mangan kanca kula Sanjang. Mas kula ngeten lho Gus. Anak kula niku sakit. Janjane dokter niku mboten larang. Teng dokternya nggih nomong 20.000, obate nggih nomong 30.000, tapi kula pas mboten duwe belas. Aku ngerti karepe. Wis rasa susah, Kang. Dilalah iki mau kaya-kaya wis diatur pangeran nang sakku iki isine ya 50.000. Nah, wis bati tempe gosong. Ngandel mboten, Bu, nek rezeki niku dudu teko nyambut gawe. Rezeki niku teko Allah. Nyambut gawe niku namung salah satu jalan datangnya rezeki. Makane tiyang nek kepingin rezeki ni barokah, atine kudu duwe keyakinan bahwa rezeki dari Allah. Pekerjaan hanya salah satu jalan. Kalau pekerjaan ini kemudian menjadikan saya harus menentang perintah Allah, betapa jeleknya saya. Wong Allah bisa memberi saya rezeki dari jalan yang lain. Mboten. Kula nggih nate ditanggeti, Bu, kalih tiyang. Gus, terus pundi niki? Kula niku pekerjaan kula ngeten. Niki nyebabaken kula niku selalu mboten saged menghindari maksiat. Lah nek kula mboten kerja, mangke terus pundi anak kula mangan napa? Pak, sampun keliru, Pak, nggih. Rezeki mboten saking pekerjaan. Nek jenengan metu teko pekerjaan niku niate bener karena Allah menghindari kemaksiatan Allah, kulo yakin jenengan mesti diparingi dalan rezeki yang lain yang lebih barokah. Niku ibu-ibu ingkang minulya jawabane. Wis setengah jam. Kulo dawakno nggih iso tapi mboten tentek niki mangke. Pun Ibu, kula wau sajane badhe matur niki lho. Niki Jombang Mojokerto khususe umume sak Indonesia kan pun sami siap-siap badhe berangkat haji. Kula tak crito bek menawa iso ndadekno jalarane kepingin terus iso ndadekno jalarane diparingi dalan Allah Subhanahu wa taala iso budal haji. Ibu-ibu kira-kira binjing tanggal rolas dinten Rebu nggih. Saking Jombang sami berangkat tengene pendopo terus berangkat tengene Sukolilo asrama haji. Mangke saking asrama haji diberangkatakan tengene Juanda terus menuju dateng Madinah utawi dateng Mekah. Menawi gelombang pertama dateng Madinah riyin
Sing gelombang kedua datang Mekah. Ibu-ibu, ibadah haji niku sakjane ibadah latihan mati. Kula mboten-mboten sing kate haji lho, Bu. Wong saniki haji niku gampang. Transportasi gampang, penginapan gampang, makanan gampang, bahasa gampang, semua serba gampang. Insya Allah kejadian tiang pecah teng mriku niku jarang, kejaba mun ditakdiraken kali Allah Subhanahu wa taala. Jarang. Tapi tiang haji niku memang praktekke kaya tiang badhe kepanggih Allah. Praktekke kaya tiang badhe kepanggih kali Allah Subhanahu wa taala. Milo hal-hal yang berkaitan kali haji niku mirip kali tiang mati. Mergo syaraté tiang nek kepingin panggih Allah nomor siji mati dhisik. Nemung Kanjeng Nabi, Bu, sing langkusung saged ngedhep dhateng Allah tanpa nunggu sedo. Nek menungso liyane nek pingin panggih Allah, pintu pertama sing kudu diliwati niku mati. Tiang haji nggih ngoten. Mila tiang niku nek mati kudu nggawa sangu. Padha kali tiang haji kudu nggawa sangu. Sangune napa, Bu, tiang haji? Tiang haji niku sangune sing perlu-perlu, sing mboten perlu mboten digawa. Jenengan tanggel sing nate haji, kadang-kadang sing digawa niku aneh-aneh, cemiti, tali pramuka, rafia, teri, terasi. Malah wonten sing nyambah, Bu, ngertos nyambah. Nggawa kacang ijo teng mriku supaya dadi cambah. Niku sing kula maksud tiang haji niku sangune mboten kok akeh, tapi sing kanggo-kanggo. Sing mboten kanggo mboten digawa, contone omahe mboten kanggo, mboten digawa. Lah nek wonten tiang haji nggawa omah niki bangsa keong. Mboten wonten omahe gak digawa, mobile gak digawa, meble gak digawa, kursine gak digawa, nek haji dhewe ya bojone gak digawa, anake gak digawa, tiang pejah nggih ngoten. Nek pun budal mati, omahe ditinggal, wong-wong sing disenengi ditinggal, omah sing disenengi ditinggal, mobil sing disenengi ditinggal. Jenengan tiang li, tiang nek badhe haji praktekke lak kaya tiang berangkatno jenazah. Nggih mboten wonten pelepasan, wonten adzani bareng nggih. Ya adzani. Terus saderenge haji biasane ngadakno tasakuran. Niku intine mboten tasakuran, Bu, tapi pamitan. Niku pamitan njaluk ngapura teng ngene tangga teparo. Nyuwun dosa-dosane di ngapura, kesalahane di ngapura, utangi dibebasno, lho. Yang mati nggih ngoten, nek enggak ada utang, nek jenengan ikhlas diikhlasno nggih, nek mboten mangke hubungan kalih keluarga. Saderenge berangkat wasiat, anak-anak diceluk, abah kula nggih ngoten wingi pas umroh. Sampai anak niku ngiris, abah kok ngene sih, kaya kate gak balik. Ditimbali, Bu, sampai ding, tanda tangan materai. Iki wasiatku ya, Nak, kabeh rungokno. Omah iki gawe ngene-ngene, iki gawe ngene, iki gawe ngene. Pesenku ngene-ngene. Wis tanda tangan, ditandatangani kali abah ndamel materai. Disaksikan kali putra-putrane kabeh. Terus abah dawuh, aja mung anggap terus aku ati gak balik, ora kabeh wong lunga mesti pingin balik ning ngene iki mau nglakoni syariat. Mergo syariate wong sing kate lunga haji niku kudu pesen-pesen. Pesen-pesen, pun. Jangan tingali nek pun diberangkatno akhirnya terus mboten langsung budal nggih. Napa wonten pesawat jemput teng omahe dhewe-dhewe mboten nggih? Mboten. Mesti dikumpulno tenggene asrama haji.
tiang mati niku nggih ngoten, ora langsung jebus akhirat, mampir riyen teng alam barzah. Padha kali tiang haji mampir teng kene sukalila, wonten sing nginep sewengi, wonten sing nek sing taun niki wonten sing mboten nginep, tapi nggih tetep teng mriku sekitar lebih dari 15 jam. Nek jaman biyen, Bu, teng sukalila niku sampai telung dino, sampai petang dino, jaman biyen tahun 80-an. Lah, semanten niki tiang pejah niku mampir yen teng kene alam barzah mila, Bu. Nek tesik teng alam barzah, nek ana sing keri jek kena disusulno. Padha kali tiang haji, sangune wis pepek, kadung budal teng sukalila ana sing keri. Tesik saged telepon kaya kula taun wingi, Bu, nggih. Kula taun wingi dipun paringi saged berangkat haji. Lah kula haji niku ninggal anak kula cilik-cilik. Sing gedhe jek umur 5 tahun. Sing nomor loro jek umur 3 tahun setengah. Sing nomor 3 jek umur 2 tahun. Aduh, kula badhe budal ambek nyonya niku wong nangan anakku ben mene piye. Kusowan-sowan, Bu, tengene tiyang sepuh-sepuh. Lah kok nasihate niku lucu. Ora enek dasare ning tetep kula lakoni. Wonten sing wae saran kula ngeten, Gus. Supaya gak ketok-ketokan anak sampai nek budal rono katok ya anakmu gawon. Ola mboten ngerti dalili apa yang wis menangkala tak jajal. Menangkala tak jajal wong trimo gawa sak kresek cilik e kok. Dadi gawa katok ya anak kula telu niku. Dek nek iso katok jero pisan. Wah sing soro niku nek ana wong lanang haji ning bojo lan nggawa katoke bojo. Engko haji diombah sampus kaya kucing. Ibu-ibu, kula niki guyon tapi temenan lho, Bu. Maksud kula cek gak ngantuk. Ah, kula begitu teng sekolah lho. Kula bongkar-bongkar barang. Aduh, katoke anakku keri. Wis kadung teng sekolilo. Lah kok dilalah adik kula niku telepon. Niku Gus Khalik niku telepon, "Mas, ini nanti ada yang mau nyambangi ke sana, Mas." Alhamdulillah, gawe katoke anakku yo. Semanten ugi Bu tiyang ingkang pejah. Nek teng alam barzah ditututno niku sik kenek. Mila awake dhewe saderenge mulai ngaji dimulai kalian tahlil, bek menawa katok ya ana sing keri kena diterno. Niku conto. Niku conto. Wah, mosok ngoten wak kula mboten ngandel, nek mboten ngandel nggih pun salah satu cara untuk membuktikan nggih lunga rono dhisik. Mangke jenengan balik mriki kula jenengan kandhani nggih. Ibu-ibu niku wau praktekke tiyang ingkang mila tenggene hadis niku diterangaken. Tiyang niku nek pun pejah terus didekek tenggene alam kubur. Terus kanca-kancane pun sami-sami wangsul. Mergo kan mboten wonten tiyang nunggoni terus teng mriku kan mboten wonten. Begitu wis dikubur, wis dipendem, wis sitok-sitok padha mulih. Mangke anak-anake melu mulih kabeh. Pun begitu kabeh wis padha mulih, moro-moro teko amal-amal saleh. Amal sembahyang teko, amal poso teko, amal haji teko, amal jihad teko, amal sedekah teko, padha teko kabeh ngepung. Dadi ngubengi si mayit niki. Damel napa mayit kok diubengi kalih amal-amal saleh jebule mantun ngeten dugi malaikat azab. Malaikat azab dugi saking arah nginggil, saking arah kepala. Loh, amal-amal saleh niku Bu benjing nek pun teng alap kubur niku ngruwo. Tegese wujud. Dadi wujud sing kena didelok, ngoten lho.
amal-amal soleh niku besok wujud dadi wujud sing kena didelok. Dadi si mayit niku ngerti nek dhek dikepung kali wujud-wujud amal soleh. Begitu teng dhuwur teko malaikat azab, amal poso sing nunggoni teng arah mriki langsung jengkirat ngadeg. Man anta? Awakmu sapa? Malaikatin jawab, aku malaikat azab. Tugasku teko mrene arep nyiksa mayit dari arah kepalanya. Jarene si amal poso, nanti dulu. Saya adalah amal puasa. Si mayit niki sepanjang hidupnya tenggorokane ngelak mergo nglakoni aku. Saiki aku njogo nang kene. Nek sliramu arep nyiksa mayit iki, langkai saya dulu. Ngalih, malaikat azab ngalih. Umpomo mboten duwe sangu poso piye, Bu? Mantun malaikat azab ngalih, mboten trimo teko dari arah kaki. Maksudnya mayit niki bar dicandak melalui kakinya. Teng mriku dijogo kalih amal sembahyang, jenggerat ngadeg, wis apa? Yo aku iki malaikat azab. Arep lapo? Arep nyiksa mayit tak candak liwat sikile. Jari amal sholat, ojo sikile mayit iki sepanjang hidup ngelakoni aku, kesel ngelakoni aku, iki saiki wujud amalku. Ngalih ilaiku, ilaikum anhu, fala sabila alakum alaihi. Pergilah kamu dari sini, tidak ada alasan bagimu menyiksa mayit ini dari arah kaki. Dereng trimo, malaikat azab dugi saking arah tangan. Teng mriku dijogo kalih amal sedekah. Amal sedekah ngomong, "Heh malaikat azab, tangane mayit iki biyen entheng jaman urip nang donya, sering weh-weh sedekah nang gone sesama, apalagi ada perjuangan. Mangkane aja sampai nyiksa mayit liwat tangan. Aku sing jaga." Malaikat azab ngalih, teko malih dari arah tubuhnya, di situ dijaga oleh amal haji. Di situ dijaga oleh amal jihad. Dipapak, dikepung kali amal-amal soleh. Ibu-ibu, nek sampai mboten wonten sangu sing kita beto, malaikat mesti iso mbrobos. Milo niku sing kula omongno, tiang mati niku kaya, tiang haji niku kaya tiang mati. Gowo sangu sing penting, penting. Sing mboten penting ditinggal. Di antarane sing penting niku amal soleh. Mergo amal soleh mereka kanggo. Tiang haji niku nggih ngoten sing digawa sing perlu sing nang kono gak ana. Mergo nek kakean sing digawa berarti abot-aboti nganggur gawe nek gaib nih. Nggih ngoten niku tiang ingkang mati. Terus malih Bu praktekke teng mriku. Praktekke teng mriku niku nggih koyok tiang sing dugi teng akhirat. Mangke nek tiang niku pun budal nggih. Tiang niku nek pun budal saking Sukolilo tenggene, saking Juanda tenggene Mekah. Terus akhirnya dugi tenggene Mekah. Terus ngliwati mikot. Mikot niku batas. Nek pun ngliwati mikot nek kangge tiang jaler, sandangan sing ana jahitane kabeh kudu dicopot. Klambi dicopot, sarung dicopot, sempak dicopot. Katok dicopot. Lah sing digawe napa? Sing digawe kain ihram. Dua lembar, sing siji dibuntel non isor, sing siji dibuntel non duwur. Tiang mati niku kabeh dicopot, sarung dicopot, klambi dicopot, sing didamel kain kafan. Mirip, mangkene pun dugi mriko tenggene Ka'bah, mubeng-mubeng podo kali pagi kali Allah Subhanahu Wa Taala. Mangkene teng Arafah. Ane ada padang mahsyar, podo kali tiang niku teng padang mahsyar. Makanya praktek tiang haji niku podo karo praktek latihan ketemu Allah. Besok nek ketemu Allah tahapan-tahapan yang dilewati niku nggih kaya ketika haji. Niku ibu-ibu, milo, nggih. Kanjeng Nabi nate ditanggleti kali sahabat. Ya Rasulullah, ayyul a'mali afdalu? Kanjeng Nabi, amal nopo sing paling utama? Kanjeng Nabi jawab, al imanu billah, iman dateng Allah, niku sing paling utama. Kenek nopo Bu, mergo amal sae nopo mawon,
tanpa iman boten dinggep kali Allah. Masya tiang niku ahli sosial, dermawan. Kan kata no, tiang sing boten mukmin tapi sangat dermawan. Monggo teng donya dia akan mendapatkan pujian, tapi teng akhirat belas boten bakal dinggep. Mergo syarat amal niku iso digowo sampai teng akhirat, nek sing amal niku gadah kuncinya. Kuncinya adalah iman terhadap Allah, iman terhadap Rasulillah, iman terhadap Allah, lan sedoyo rukuni imaniku. Makanya kan nabi ngarani amal sing apik yo iman, mergo tanpa iman amal kabeh gak ana gunane. Wong sembahyang tanpa iman yo ora ana gunane. Wong sedekah tanpa iman ora ana gunane. Besok maksud kula nek teng donya yo ana gunane. Wong rupa duit soale. Ibu-ibu lajeng ditanggleti malih kali sahabat. Tsumma ayyu ya Rasulullah. Sak mantune iman nopo kanjeng Nabi? Kanjeng Nabi jawab jihadun fisabilillah, berjuang di jalan Allah. Terus ditanggleti malih, tsumma ayyu ya Rasulullah, lajeng nopo mawon kanjeng Nabi? Kanjeng Nabi jawab hajjun mabrur, haji sing mabrur. Mila haji mabrur menempati urutan yang ketiga dalam hal amal sing paling utama. Lah padahal untuk ngelakoni haji mabrur niku abot. Sampai-sampai para ulama dawuh sing disebut haji mabrur niku alladzi la yartaqibu sahibuhu maksiatan. Wong sing ketika haji blas gak ngelakoni maksiat niku abot. Mergo tiyang haji niku godaan untuk maksiat kathah, terutama maksiat lisan. Pun makai kulo terang, no hubungannya nopo kalau sing buatin haji, hubungannya makai wonten. Pun saat ini urutannya ngoten. Maksiate lisan, makanya kanjeng Nabi dawuh sapa sing haji orang gunem Allah, orang lakoni dosa, marungono orang poro padu, balik teko haji bersih dosane kaya bayi tas dilahir no ibune. Niku dawuh kanjeng Nabi. Kharaja ka yaumi waladathu ummuhu, bakale balik muleh bersih kaya bayi dilahirno ora ana dosane belas. Niku haji mabrur. Lah haji mabrur niku nek mabrur dengan amal sendiri niku kaya-kaya ku abot. Contone wonten ulama jenenge Syekh Ibnu Jauhari niku nate teng jerone haji pas teng Arafah ngipi ketemu kalih malaikat, malaikat loro niki berdialog. Malaikat sijine takon, malaikat piro yo sing haji tahun niki? Malaikat sijine jawab, sing haji tahun niki ono wong 600.000. Malaikat dari wong 600.000 iki sing diterima Allah piro? Malaikat sijine jawab, sing diterima mek wong 6 tok. Sing liyane gak ono sing diterima Allah Subhanahu wa taala. Sing jenenge Syekh Ibnu Jauhari nangis, mergo ndek rumangsa mesti duduk ndekne kelompok 6. Mergo tiyang niku nek haji, Bu, para wali sami haji, termasuk Nabi Khidir niku nggih haji setiap tahun. Lah nek para wali kemudian para nabi nggih nderek haji, napa katut aku iki termasuk wong 6? Gak mungkin. Nangis. Mantu nangis keturun maneh. Nang jero ni turu ngipi meneh, malaikat loro niku dialog. Lah terus piye nasibe wong sing 500 pira mau? 90 papat. Nah, iso hitung-hitungan kan kalau tifai. Piye nasibe sing 500.000 sekian? Jawabe malaikat, wong 6 wau karo Gusti Allah dipasrahno ndongakno per wong ndongakno wong 100.000. Dadi wong 600.000 akhire dadi mabrur mergo dongan wong 6. Niku jenenge mabrur li ghairi. Mila Ibu, Kanjeng Nabi dawuh dosa gede-gede ini dosa nek ana wong wukuf nang Arafah terus atine rumangsa durung di ngapura karo Allah, niki dosa gede. Awake dhewe niku GR tengene Gusti Allah kan jane gak oleh nggih. Tenang, aku iku wis disepura wisan, dosaku wis gak enek. Angsal lah ngoten. Kecuali teng Arafah. Nek jenengan wukuf teng mriku terus nyuwun ngapunten dhateng Allah, metu kok teng mriku kok cek rumangsa duwe dosa. Dosa, Bu.
dadi kudu ngandel nek dosane pun di ngapura kali Allah. Merga napa teng mriko kumpul para nabi, para wali sami ndongaaken tiang-tiang sing wukuf teng Arafah. Nek dengan rumangsa dosane durung di ngapura niku padha karo ngenyek dongane para nabi sing teng mriko. Ibu-ibu wonten malih cerita. Tiang haji nggih. Tiang haji teng jerone Arafah niku diibani malaikat ngomong ngeten. Iki kabeh sing haji akeh 600.000. Kabeh babar pisan gak ana sing diterima karo Allah Subhanahu wa taala. Tapi kabeh iki diterima mergo wong siji sing garakno. Wong siji niki jenenge Fulan bin Fulan, omahe negara kene, kabupaten kene, kecamatan kene, desa kene nek cara mriki. Begitu selesai haji piyambake penasaran, sapa sih wong siji iku sing dadekno hajine wong sakmene kae diterima. Goleki negarane ketemu. Goleki kabupatene ketemu, goleki camatane ketemu, desane ketemu, digoleki omahe ketemu. Akhire namu bapak leres asmane Fulan bin Fulan. Jare iki anu bin anu mboten disebutno. Nggih leres kula jeneng kula niku. Terus dipinarakno, kula tanglet Pak nggih jenengan kula wingi berangkat haji tanggal pinten, wangsul tanggal pinten. Lah kok wonge jawab ngeten. Pak, kula memang pun dangu azem. Azem niku duwe karep sing kuat. Duwe napa nggih istilah, rencana. Kula pun dangu, Pak, nggadah rencana pingin haji. Buktine niku kula pun lumpuk-lumpuk. Duit kula lumpukne, sangu kula lumpukne, ilmu kula lumpukne. Kula belajar ngalor ngidul supaya iso ngerti ilmune haji. Pun kula pun siap. Lah kok begitu mun badhe berangkat, wonten kerabat kula sing nggih tangga kula dugi mriki nangis-nangis. Cerita ceritane anake loro mbutuhno biaya, ora duwe duit belas. Sambat teng kula. Lah padahal biayane kathah. Lah kula mboten duwe cadangan lintu kejaba sangune haji niku tok. Lah terus nggih pun kula mboten situ haji, duwite kula wehno kerabat kula damel nambakno anake. Dadi jenengan mboten haji, mboten. Masyaallah, kok iso dadi ngesah jine wong sakmono kae. Mila ibu, kenging napa kula kok cerita haji? Awake dhewe dadi wong mukmin, mbuh carane budal niku piye mboten usah dipikir, tapi kabeh kudu duwe karep budal. Kudu duwe azem, kudu duwe rencana, masalah budale piye sing ngersakne Gusti Allah. Mboten kenek awake dhewe dadi tiyang mukmin terus ngomong alah, Gus, kadar kula niki bakul tahu. Piye cara kula kanjenengan bakul? Lah kula mboten bakul apa-apa. Bakul abab. Jenengan sing bakul sing ana harapan. Ibu-ibu, Masya Allah, kula niku kecilik kalih wong tua kula, ibu kalih abah kula, dilatih supaya duwe karep budal haji. Kecilik. Terus pundi carane ngelatih? Kula nek disangoni kalih tiyang, ibu kula kalih abah kula dawuh, "Nak, duwite aja mok jajakno." Terus pundi, "Bah, simpen besok gawe haji." Loh nyoto bu, saniki sedaya puterane abang pun haji kabeh. Simpenan, engko digawe haji. Nek dipikir lucu bu, 1.000 rupiah gawe haji piye carane haji. Nate riyen Rama Yai Jalil niku tindak dateng griyoler mereka, ngelior sing lawas. Nyambangi puterane Yai Saladin. Diceluki kabeh niku anak-anake putra-putrane abah kula. Kene kabeh disangoni. Waktu niku 10.000. 10.000 jaman biyen ya akeh kira-kira. Wong kula sik cilik sik MI. Sangune 10.000. Mantun yaine kundur kali ibu dijaluki kabeh kene kene duwite kene. Damel napa bu? Simpen besok gawe haji. Niku jenenge kula sik cilik kali wong tua kula sudah ditanamkan supaya duwe rencana budal haji. Dene carane piye wallahu a'lam. Kula bu haji pertama alhamdulillah si umur 20 tahun. Malah adik kula si umur pira nih? Si bujang.
kula sik dereng percaya badhe budal haji. Sampai kula munggah pesawat nembe ngandel awak-awakan jebule haji saiki. Dereng ngandel kula badhe budal niku dereng ngandel. Sik dereng percaya. Iki sampai koper kula diusungi teng pendopo niku kula sik durung yake. Ah, mosok awak-awakan iki haji duit gak gablek. Wong kula sik bujang sembarange sik ngandel wong tuwa mangan jaluk, jajan jaluk, bensin jaluk. Lho kok iso budal haji niku? Mboten duwe kula pikiran. Bahwa bisa berangkat haji niku mboten duwe. Memang rata-rata niku di luar akal kita. Makane ketika Nabi Ibrahim didawi Allah, wa'adzin finnasi bil haj. Ibrahim celukun menungso iku kon padha budal haji. Nabi Ibrahim dawuh Gusti, napa saged pireng swara kula? Wis awakmu sing nyeluk, engko aku sing nekakno panggilanmu. Mangkane ya tu karijalan bakale teko marani awakmu sambil berjalan kaki. Wa ala kudamirin utawa numpak unta sing kuru-kuru mingkuli fajin amik dari daerah yang sangat jauh. Niku dawuh Allah. Niku dawuh Allah Subhanahu wa taala. Mila mpun sampai tenggini pikiran kita untuk angen-angen. Alah, kadar aku bakul kangkung masa iso haji. Iso, ini Allah ngersakno. Sing penting niku azem, azem. Kulo haji sing kedua niku nggih mboten angen-angen no, Bu, bahwa bisa berangkat secepat ini. Wong kulo begitu tahun 2001 ketemu jodoh nih, terus kulo nikah. Sik dereng duwe anak, kula kali istri kula pun rancang. Dek, awake dhewe kudu iso budal haji bareng. Teko ndi duwite, Mas? Teko Gusti Allah. Dilalah nggih paman kula Yai Taufik niku buka arisan. Kula dibel. Iit, iki aku buka arisan melu apa ora? Nggih, nderek Pak Lek, ayo rene yo. Mriko. Pinten bayare Pak Lek? 250.000. Ah, kuat insyaallah. Lemek 250 per bulan, kuat. Insya Allah kuat. 250 gak tuku rokok e kurang. Kula ngoten biyen. Wis. Awan akhirnya kula bayar kali istri kula 250 ding. Lho sik bayar 250 iku lho dikocok tok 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 metu jeneng kula. Ya Allah, haji modal 250.000. Dadi 250.000 langsung mudun 27 juta wong siji nek wong loro berarti 54 juta. Ya Allah, terus kula matur teng Abah. Kalih Abah kula malah mboten Abah kula krungu kabar kula oleh jatah haji mboten seneng, malah duka. Awakmu iku piye? Wong duwe tanggungan kok malah haji. Tanggungan apa? Lah iku omahmu urung muk sahur. Wong memang akad omah niki kan kula kudu nyaur. Dadi ora dikekno gratisan. Omahe kudu disaur dikekno dulur-dulure sebagian. Aduh, kula angen-angen terus kula nyeluk juru taksir pembangunan. Pak, niki jenengan taksir rumah kula pinten? Diitung. Niki ngriya jenengan 150 juta. Aduh, kapan hajiku ya? Kapan haji? Masyaallah, Gusti Allah Maha Kuasa. Jadi mboten sampai 6 tahun setelah itu omahe lunas. Terus iso berangkat haji bareng. Mulai haji tuku montor nyar. Masyaallah. Kula nate mireng ngajine Pak Yai Hasan, tapi kula padosi hadise mboten ketemu. Pak Yai Hasan ini nate dawuh sapa sing haji, biayane haji bakal dijoli karo Allah Subhanahu wa taala. Panjenengane nerangno nek niku hadis, tapi kula sampai saniki dereng nemokno hadise. Nek mboten salah wektal Pak Yai Hasan badhe haji terus sambutan. Salah satu isi sambutane niku ngoten, sapa sing haji mangke dereng mangke badhe dibalekaken bondone kali Allah Subhanahu. Terus kula mbuktekno Bu wonten kanca. Wonten kanca kula niki cerita kula ngeten, Gus. Kula niki griya pun gadah. Pingin haji tapi mboten gadah biaya. Lah kula semenap dugine tenggen kula niku mbeta ceri, mbeta mobil. Pak, sampean sanjang mboten gadah biaya niku maksude nggih kula teng mboten duwe tabungan sejumlah sing saged damel haji.
Lah sing zaman damel mriki niku napa wonten tabungan aku. Pundi? Lah niku teng jaba. Lah mobil aku lho numpak napa? Lho mlaku nggih saged to, Pak. Terus pundi carane ngeten lho. Jenengan dol. Mangke damel bayar ONH. Terus sisane tukokno montor elekan tahun sing tuwek supaya tetap iso nyambut gawe. Astu, jebule dituruti. Nek mboten salah waktu niku mobile niku sekitar tahun 2000. Jadi mobile umure sik 5 tahun. Didol. Mantun mobile didol, gawe bayar ONH, sisane tukokno mobil tuwek tahun sekitar tahun 90-an. Nanti kacek 10 tahun. Lah sakniki haji kan panjang nggih wektale. Wektal niku nggih lumayan panjang wonten 2 tahun. Wonten 2 tahun. Lha sing lucu cerita mobile niku sing tahun 90 niku terus dikancane. Terus didol dibadeni 3 juta. Tukokno meneh akhire kabeh luwih nom tahun 92. Disir koncane meneh dituku dibadeni 5 juta. Tuku meneh akhire dereng budal haji mobile wis balik tahun 2000 maneh. Kantun sakniki ngandel napa mboten kalih janjine Allah lan janjine Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Nggih ibu-ibu kula kinten niku mawon ingkang kula aturaken nggih mugi-mugi wonten guna lan manfaate. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fa'fa'na bi barakatihim wahdina al-husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatim minan fitani. Rabbi fa'fa'na bi barakatihim wahdina al-husna bi hurmatihim wa amit nafi tariqatihim wa mu'afatim minan fitani. Rabbi fa'ufa nabi barakatihim wa dinal husnat bi hurmatihim wa amit nafi tariqatihim wa mu'afatim minal fitani. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudi'uka ma'allamtanihi wardut ilayya inda hajati ilayhi. Allahumma inni astaudi'uka ma'allamtanihi wardut ilayya inda hajatai. Allahumma inni astaudi'uka ma'allamtanihi wardut ilayya inda hajati ilayhi wa la tansanihi ya rabbal alamin. Al-Fatiha. Kula nyuwun ngapunten bebilih wonten kalepatan, mugi-mugi jenengan boten gelo. Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.